Niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek lepok. Aku delok, Kang. Hei. Wes rusak lan. Tosma aku nyawang selendang biru gelangane metal mata pasi angin ngagem kebayang nggonya ngape bate solae sampe sagane gawe piko nyoto kagunane gedhe pae salah satu setiamu sesarengan ya selendang biru sekali lagi hatata ya hatata pana janjimu selendang biru.
setiamu. Yuk. Gerupak Mas Arya. Tatapan janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong. Pagi Mas Petro. Ya. Sujud syukur ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala sing nitahake bumi kang sarta langit awake dhewe ketemu masih dalam untaian benang merah Walimatul Khitan ngono ya Dek Petro nggih. Bot-botipun ngestu padha dawuh pangandikanipun pepunden kula nuwun inggih menika Mbah Kong Haji Kastur mantan kepala desa ingkang lenggah ana ing Getas pancen bener. Bombong kawaran bungah iso ngrembakake seduluran ya ta nyambung tali silaturahmi iso silaturahmi ana ing laladan Getas Cepu Kadipaten Blora. Iki jane malah kawitane iki wayangane sok tanggal 20. Ning karena sebabkan oleh suatu sebab maka diajukan bengi iki tanggal 16. Oh ya. Jane 20 20 bar Tuban 19 ning Tuban. Ning alhamdulillah kula sak kanca komplit saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk saged silaturahmi mriki. Nyenengke to suanune cuaca kang sarta aurane penonton bengi iki nyenengne. Lakone Wirata Parwa. Ya, lakon wiwit ngarep perang terus. Tuban apa lakone? Tuban. Wis anggeni domonge kok. Wis anggeni gugat. Ya manut pamundutan. Ya, awake dhewe ngaturne keluputan nek ana ibarate wong mangan kecicir, kecicire cerita, kecicire atur panglipur, yes pokoke meliputi pagelaran malam ini. Ada tindak sak pecak, tembung sak kecap, mbok menawa ana sing ora meranani penggalihe keluarga besar Mbah Kastur nyuwun diagung pangapura. Ya. Awake sak bisa-bisa Wirata Parwa ya dibecik-becikke, diapik-apikke. Nek Wirata Parwa ngono ya lakone ya setiap dalang ki intisarinya sama. Padha ya padha. Pandhawa namur laku nyamar dadi wong buangan. Puntadewa dadi Soda Dwijakangka mantri Pasar Gedhe Wirata, ya. Bratasena dadi jagal Bilawa. Terus si Janaka dadi guru tari, jadi Kedi Wrahatnala. Terus Nakula Sadewa kuwi dadi tukang angon. Oh, tukang angon. Tantri Pala Dama Ganti. Ya. Ya. Intine padha-padha. Iki mau wakeh banget pamundutan sing durung dipinangkani. Nek mau limbukan mau nyelindro kabeh iki kari sing nyisake sing melok-melok. Ana sing nyuwun Taman Sari. Taman Sari. Dibawani no Mas Heru. Ya. Sik tak wacane iki mau Taman Sari pamundutan saka sapa? Wo saking Mbak Purwati nggih matur nuwun. Ugi menyapa penonton netizen ingkang taksih mirsani wonten ing live streaming YouTube Astabrata Media. Sing wis ngancani awake dhewe lek-lekan nganti jam 2 punjul. Iya. Monggo Mas Her.
gumlaring kang sekar ngambar harum ngabaki taman sari Mamet prana satu karya jaring driya paksi ngoceh kumbang hambrangang nimbrung suwasana endah mulya lir tamaning prohab sari Sapa ki sing ngaturne Mas Yar? Klaten. Oh, Klaten. Mbak Tata ya sing dereng. Ya, buka celuk. Taman Sari dados. Nadyan lagi katemben aku ketemu Nimas wis mulih kembang kange langkah pangki nadyan nake kembang kangarenggan dane Nimas ora nyana tak anggap dadi mustika memanekku ya mung kowe wong kuning seiseneng kembang jeneng taman sari Oh. Lanjut.
teruske. Ora matur nuwun Paman Sari sampun dipun aturaken. Ya, minangka salam pambuka wonten ing season gara-gara. Ngono ya, Tru. Luar biasa. Ya, iki mau nek Taman Sari pamundutanipun saking Mbak Purwati. Tesih wonten tembang kangen isih ana sing nyuwun Nyidam Sari. Ya. Sing arang ketemu Mbak Marisa. Jare sing buahe Markisa iki mau kon ngadeg. Nek joget kok kudu ngati-ngati lho. Menghindari air. Mboten kok. Mengke kula dadi putri duyung. Tasik Jawa ta niki? Tasik. Oh, tasik. Ya, apa Mbak Yu? Pilih tembang kangen. Nyidam Sari mawon. Napa Nyidam Sari? Oh, Nyidam Sari. Nah, anu buka keyboard. Ya. Dagangane dibikak Mas Tris. Ya. Wingi Mas Sunio mboten nderek teng pundi wingi. Keturan ta? Enggak. Nderek pisan ning Guri Huber. Nesu ya. Monggo. Ya. Sunio. Petik ae. Mbak Marisa. Ya, Nyidam Sari. Pamundhut saking Mak Nasri utawi Mak Sarji. Ngono, Tru. Ayo. Nah.
niki. Dadi dalang sak bisa-bisa minangkani pamundhut selama waktunya masih. Ya, Dadi dalang niku sak liyane kejaba nek pertama-tama ya kudu sak bisa-bisa sak gaduking manah sak kadaring lampah menguasai sektor-sektor ilmu pedalangan dasar suluk, sabetan, ya, antawacana, gending, kerawitan dan lain sebagainya, Terus urung mempelajari lakon, sanggit, ya. Nah, sanggit niku wis beda-beda, Solo kalih Jogja pun benten. Wong padha-padha sulune kuwi wae. Pakliran gaya Surakarta niku nggih pun dhewe-dhewe. Ngono ya. Contone wingi aku bar buka sanggit kuwi Rabine Puntadewa. Ngono. Rabine Puntadewa nek umume niku Gandamana Sayembara. Ning ana sanggit sing Rabine Puntadewa kalih Drupadi niku mboten lakon Gandamana Sayembara niku enten piyambak. Ana. Lakone Peksi Jewata. Ya dhewe ya Solonan nggone Solo. Ya esuk kapan-kapan dilakokne ya. Dadi perbendaharaan sanggit kudu akeh. Ben ora bosen sing nyawang ya Le. Ya. Ya, saiki Dik Sinta. Ya. Spoti. Selamat pagi Wilujeng Encing Dik Sinta. Selamat pagi Mas Akbar. Permintaan saking Pak Bowo menika mau sing dereng dipun pinangkani niki tembang kangen gitu. Oke. Ya buka saka tenor diwenehi intro kaya adat saben. Ya tembang kangen nggo mecah spining swasana. Coba kaya ngapa? Dados kembali ke Slindro. Sampun cekap anggen kula minangkani pamundutan kripik gedang kripik telo sithik edang watone rata.
arta palwonuting ranu keseng karsani manis sumengko pengamak bojro wonten menapa Kakang Utara amar pekikeng rayi kula pun Utari kawruhan ana Utari lamun dina iki negara Wirata bakal bedah awit dina iki negara Wirata karampit saka ngarep lan mburi saka ngarep negara Trigarta Prabu Susarma lan saka mburi negara Ngastina kang dipandegani dening Narpati Ngangga Karna Basusena. Mula ing ripalungguhan iki perkara bandha donya wis diselehke kelawan Kanjeng Rama. Dina sak mengko anggonku metuki Yayi Utari. Ing ripalungguhan iki aku mung bakal nyelametke kawilujenganmu Yayi Utari. Akyat risang kabeh orango ora nanggul ginempit gempit duh sangarep enaning bawana ing tobat Kakang Utara piye Yayi menapa paduka menika mboten klentu menapa paduka menika mboten lepat ingkang kedah dipun slametaken niku negari Wirata sanes kula. Mila saking menika duh Kakang Mas, kedahipun paduka Kakang Mas jumangkah kedahipun Kakang Mas Utara menika kumrembah. Salah setunggal kewajibanipun satriya menika rumeksa rahayuning bumi kelairan. Tegese nalika negarane menika ditekani musuh satriya kudu gelem belani nganti tetese getih kang pungkasan kenging menapa paduka Kakang Mas sipating satriya anake ratu lah kok malah umpetan kula boten butuh dipun slametaken Kakang oh Latalah tari tinotok dadaku Utariya pranyata bener apa sing dadi kandhamu Utari yen to negara Wirata kene kang kudune bisa dislametake ning nek upamane aku maju perang kamangka prajurit Ngastina iki ora kena disangga enteng kamangka prajurite para Kurawa kuwi ora kena disepelekake karepku aku kepengin maju dadi senopati nitih wujude kreta sing jenenge kreta Garuda Yaksa lah banjur sapa sing kira-kira saguh ngusiri aku kula Raden Iki sapa iki? Kula pun Kedi Wrihatnala. Gaweanmu ning negara Wirata, guru olah kabudayan, ugi guru tari tumrap para-para putri ing negari Wirata. Kosik to. Kowe kuwi mung sak guru tari, kenlang apa kok kowe wani dadi kusir perang? Kamangka aku krungu kabar kowe ki wandu utawa inces nyatanipun kula wani dasare upami kula pejah badhe arum ingkang dados asma kula aturi midhangetaken ucapipun Kedi Wrihatnala menika Kakang Mas
Yo dasare wandu, dasare banci wae. Bisa ngucap tembung sing kaya mangkono. Ya utari yo. Dadi kowe wani tenan wantun. Yo yen pancen mangkono hayo gek melu aku nitih wujute kereta negara Wirata ya kedhe mrek Abnala. Sikra kang bala tumingal. Punapa pamirah ingsun Prihatin was pokok nicil tuku dahan tanpa Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat Kedhi Wrehatnala kula wonten dawuh tinimbalan Raden iki kereta Kyai Garuda Yaksa nggih iki kereta dalem negara Wirata iki ora bakal metu nek ora pas ana ing pabaratan utawa ora nalikane perang gegemburan lakar kados mekaten. Kowe tak takoni ambal kaping pisan maneh. Kowe sago, kowe sagah dadi kusir ngretani Kyai Garuda Yaksa. Dadi kusire Raden Utara. Lho nggih kula sagah. Senadyan kula menika jinejer dados wandu nanging jiwa kula satriya. Jiwane satriya piye? Ucapipun kalih batinipun kedah sami, lati pakarti kedah nyawiji. Aturipun Pindhawe Kresna ingkang tumetes wonten ing glancang seta sayekti boten kenging dipun busak. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Kula sagah nrenggalang barisan Kurawa ngagem kreta Garuda Yaksa. Bagus. Ayo enggal dititihi wujude kreta Garuda Yaksa. Anggonmu ngendhaleke rata nrena pasno kelawan barisaning para Kurawa karben bubar mawut barisan negara Ngastina. Kemudian nggih ngestoaken dawuh Raden.
Maju Kurawa, Kurawa maju. Yo, yo, yo. Ayo Kurawa. Kampung. Wey, wey, woi, woi, woi. Hey, hey, hey. Wey, hey. Hai, hey. Hey, mundur, mundur, mundur. Lah. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga Welah dalah tublas Aku Karna Basusena senopatine Wanagara Ngastina dinuta kelawan Yayi Prabu Duryudana supaya mbedah negara Wirata nanging Karna gumun setahun jembleng serendeng karo kusir negara Wirata. Lamake mung ngendhaleke wujuding rata nanging bisa mbubarake barisan Ngastina sing semono akeh. Ing atase mung sak ngendhaleke wujuding kreta iso ngundurke barisan Kurawa semono kae. Elok timen bocah kae. Wiwit kuncung nganti gelung aku lagi ngerti wong Wirata ana sing besus, ana sing wegik ngendhaleke kreta kaya mangkono. Ya. Kowe tak akoni besus trampil anggonmu ngendhalek ning rata lamun wis bisa nadhahi jemparinge Karna Basusena. Kaya udan ing mangsa rendeng dumawahe panah saking Narpati Ngawangga. Dadi cilik atine Raden Utara mulat cacahe jemparing ingkang mawewu. Ingkang hanimbrung jroning kreta. Sigra melumpat saking baking rata Garudayaksa Raden Utara prayitna sang kusir.
maruta saking Buddha Sagara Bala yen atana mutusa sangsari kurang ajar kowe ngerunyam kowe karo anak ratu wani mbatek lambiku nganti mbok jentuske ana sela karang karepmu piye Kedhi Wriatnala nyuwun pangapunten radi keladu ingkang dados pakarti kang sarta tumanduk kula piye awit paduka nilaraken wujudipun rata paduka wanuh-wani nilaraken kreta Garuda Yaksa apa ora ngerti kondange Narpati nganggo Karna Basena anggone trampil yen perkara babakan nglepasi wujuding Jempari wis sak lumrahen mungkret sing dadi atiku wis sak lumrahen cilik sing dadi atiku lah kok kowe wani-wanine njentuske Atma Jendra Wirata ana sawijining sela karang karepmu piye Kedhi Wriatnala yen makaten paduka Raden Utara menika lati kalian pakartinipun boten jumbuh ora jumbuh piye paduka boten netepi jiwanipun senopati jiwanipun satriya jiwane senopati piye jiwane satriya piye jiwanipun satriya kang sarta jiwanipun senopati menika boten badhe ninggalaken wujudipun pabaratan menawi dereng mati ewadene paduka bucik kulitipun mawon dereng muncrat getihipun mawon dereng paduka ninggalaken pabaratan menika tegesipun paduka jirih getih wedi mati ning pranyata aku ora wani tenan ngadepin diadaki Karna Basena menawi mekaten lelampahanipun diwalik piye Kedhi Wriatnala kula kemawon ingkang dados senopatine paduka ingkang ngendhaleni wujudipun Rata Kyai Garuda Yaksa kowe kula senopatine paduka kusire kowe banci iki kowe ACDC iki kok kowe kok wani-wanine madeg dadi senopati sing mbok ndendelke iki apa Kedhi Wriatnala ala tanpa rupa kula menika gadah wujudipun piandel apa piandelmu piandel kula wujudipun senjata utawi pusakamu ndoki kaya apa Utara pengen nyuwurupi kula aturi nderek kula Silwin keladuk neh Kedhi Wriatnala aku wis mbok jentuske ning watu saya malah mbok jak mlebu alas iki karepmu piye aku ngerti kowe iki wandu aku sumurup kowe iki banci lah kok malah mbok jak mlebu alas kok gek-gek aku meh kok sodomi mboten ndak tenan mboten kula namung badhe nedahaken pusaka kula ingkang kula singitaken wonten sak lebeting wana menika. Endi pusakamu? Tak sawangi. Punika pusaka 3 kula. Duh sinuwun. Indriya mangu mangun kung kanduhan mang
Musik. Kok kaya aku wis tau sumurup karo pusaka katelune iki. Iki ana keris pamore geni murup. Kuwi jenenge apa? Lho nggih menika pusaka kula keris Kyai Pulanggeni. Terus ana panah bedore pating cringih punika Kyai Sarotama. Ana meneh jemparing angka 3 ya kuwi bedore wulan tumanggal punika Kyai Pasopati. Kowe maling to kowe? Kowe maling. Lumahing bawana kurepe ngakasa ora ana sing duweni pusaka katelu iki kejaba mung ponakan-ponakanku. Mligine ponakanku si Arjuna ya si Janaka, kowe maling. Wani nyidra wujude pusakane ponakanku si Arjuna. Kula mboten nyidra, kula mboten maling. Nyatane pusakane Janaka kok gawa. Kula menika namung dititipi kalian Raden Arjuna. Kowe dititipi, kula namung dititipi. Ngene iki aku malih kelingan lakon Duk Kepungkur. Sarampunge lelakon Pandhawa dadu, Pandhawa ilang, Pandhawa mlebu ning alas mbuh saiki isih urip apa wis mati. Ngene iki aku malih kelingan karo ponakan-ponakanku para Pandhawa kira-kira isih urip apa ora Kediwratnala. Kowe sing dititipi pusaka katelune, pusakane si Arjuna kira-kira Arjuna isih urip taksih. Isih urip maksih gesang sinuwun. Apa ya? Nuwun inggih. Apa kena tak ugemi sing dadi ucapmu? Nuwun inggih kenging. Raden Arjuna sak mangke taksih gesang. Isih urip? Taksih. Yen isih urip kowe iso gelar, kowe ya kudu iso gulung. Aku bakal takon karo kowe Kediwratnala. Saiki mapane ponakanku ya kuwi si Janaka, sumrambahe ponakan-ponakanku liyane para Pandhawa, mapane ana ngendi Kediwratnala? Paduka Ngupadi. Ponakan Paduka nuwun inggih Raden Arjuna. Pancen bener kaya mangkono. Sakmenika Raden Arjuna mapan wonten gunung. Gunung endi? Mapan wonten ing Gunung Sapejagong. Gunung Sapejagong. Gunung Sapejagong iki desa endi? Desanipun Desa Adu Arep. Desa Arep ki kecamatan endi? Kecamatan Omong-omongan. Sik. Aku goleki ponakanku ya kuwi para Pandhawa. Mligine si Arjuna, mapane ana ngendi? Mapanipun wonten gunung. Gunung endi? Gunung Sapejagong. Gunung Sapejagong iki desa Adu Arep. Desa Adu Arep kuwi kecamatan Omong-omongan. Kowe nak Janaka to. Ya to. Kowe Janaka ya apa ora? Nuwun inggih lara apa? Layak nek mung ngendhaleke wujuding kereta terampil besus nrajang barisaning para Kurawa. Nuwun inggih do paman. Ya. Kula badhe mbabaraken sejatosipun keng putra-putra para Pandhawa sanesipun inggih wingitan mapan wonten ing negari Wirata menika. Contone sapa? Kakang kula Kakang Puntadewa. Heeh. Sakmenika inggih singitan dados mantri Pasar Gedhe. Jenenge Soda Dwija Kangkok. Ah, toblas. Soda Dwija Kangkok iki Puntadewa. Nuwun inggih. Oh, lah. Lah terus Masmu Werkudara ingkang dados lare jagal ingkang hanyirnakaken Raja Mala. Nuwun inggih akasih jagal Abilawa. Ala toblas. Masmu Werkudara kae nuwun inggih ingkang dados jagal Abilawa. Lanjur si kembar Nakula Sadewa ingkang dados tantri Paladrama ganti
ingkang wonten ing Karang Padesan ingon-ingon singa masa dingu. Lah negara Wirata negara sugih kok. Ingon-ingon jaran, ingon-ingon bebek lan sak manunggilipun. Weh lah para Pandhawa padha mlumpuk ana ing negara Wirata nuwun inggih yen ngono aku percaya karo kowe. Yo diwalik wae lelakone kowe sing dadi senopati. Keri Mentang Gandewa sinandangan Warastra Kyai Pasopati ingkang hamrebawane angin gedhe medal sajroning panah satemah mahanani mundur mendelong barisan Ngastina.